Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Pak Jim ngene malah kaya apa iki. Iki cara omong ngono mudeng Pak jenengan, Pak. Nek batok ra mudeng ya mudeng ya paham padha Jawa Tengahe lah. Ora mudeng ngapak kok omong ngapak. Wonten daleme Pak Sujono. Haji Sujono. Sujono ini basa Jawa Sujono. Nggih. Nek bahasa Indonesia Bapak Curiga. Sujono bahasa curiga. Sujono dari tiga kata. Sujono lan no. Luar biasa Bapak Haji Sujono dan tiga kata no. Sujono. Susah seneng dilakoni. Jo nganti kali karo sing gawe urip Gusti Allah Subhanahu wa taala. No iki ora lali, ya toh? No ora lali. Maksude iki no aja nganti lali. No. Sujono. Nyatane no. No iki neruske no utawa nak basa apa iki jenenge? Nak no huruf kuat mendem demang turun nebis terus no basa Jawane no nak diwaca na. Tata bener ta? Iki nakodane sakeluarga nyatane nyenengke apa ponakane sunat telu lho. Wong sunat iki telu sunatan nggih Pak nggih. Telu to. Nakodane keluarga nyenengke ponakane telu sunat nanggap ketoprak adoh-adoh saka mbura yo lan pati. Ya to Bisa nyenengno sanak sedulur lan karo. Lah Iki sak temata sakuran. Mensyukuri apa sing dadi peparinge Gusti. iya. Iki kena diarani sedekah rasa. Sedekah Pisan sedekah rasa, pindho sedekah dana. Pak Sujono. Piyane pun sare napa tesih nderek ngon. Pundi Pak? Sujono Pak. Sing ngagem rasukan petak nika le Mas.
Niku tak kira saya nom. Jadi tua kena apa? Jebule tuwa. Lho Tuwa lho lah. lha upamane tua kena apa nek tua? Ya ora kena apa. Tak kira iki piyaine Haji Sujono terus mangono neh Dokter Andes keluarga besar yang luar biasa. Dokter Andes apa mang Pak? Mang tak barang kok. Yes, alhamdulillah keluarga besar saking Bapak Haji Sarjono sedaya pinaringan sukses. Aku lah nek ora ngetoprak lah asline ning omah lah yo DRS ning aku yo meneng ae. Aku tenan aku ora Mas ora. Dokter Andes. Sing karo Dokter Andes apa? Di rumah saja. Dan orang lain dari teman rumah Mas. Luar biasa, terima kasih. Jauh datang dari kawasan Gora juga Pati gabungan kita bisa sowan silaturahmi manggi desane waktu sana manggil arwah Mas. Jenenge duwu jenenge desane apa? Wirogaten. Jalan Pak. Wirogaten. Bisa apa? Wirogaten. Wirogaten. Wirogaten apa apa blusuk ngono ra situ mang balik rene kok. Wirogaten. Juga dari keluarga besar dari Pati, terima kasih banyak nggih. Pak sapa mang sing tak atekno Sujono. Pak Sujono. Aku main rene pisan waktu to Mas. Heeh. Sangupun tak ora perkara tanggung jajan. Lha apa? Sangun tak malah tanggung nguyuh. Lah kok iso? Lah kok ora wis saiki Blora Kebumen iki adoh lho Mas. Saben ana pom bensin mesti leren. Leren dong nguyuh harus satritan mbayar 5.000. Kebang tempat Sujono wis tak atekno kok bilang-bilang tok ora gelem. Padahal iki aku iki mang sedina iki mang aku anyang-anyang. Walah entek aki. Lah kok ora piye? Angger satritan bayar 5.000 tapi duwe 10.000. Lah tukang jaga toilet ora duwe susu Mas. Ya kok aku balik nek tak critno neh. Tak ora tanggung jajan tak tanggung yo. Ning ora apa-apa to. Silaturahmi karo dulur-dulur kene wonten keluarga besar Bapak Sujono. Wis tak atekno meneng ae ora bintas ora. Lho ora menenge kok napa, moko nyapa kok bengok. Mau tak Sujono. Nyar Aku ngatakno kliru kok. Sing mau iki mang lho kangelan dadi Pak Sujono Pak Mudene sumau apa? Susah seneng wis dilakoni. Susah seneng wis dilakoni. Jo nganti lali apa iki jenenge syukur karo sing gawe urip Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ah, sing none iku mau lho kowe salah wae mung ngatekno. Lane kowe dadi sawer. Lah nek no iki. Nong dina wektu iki wis kersa anggap ketoprak mustika budaya. Iya. Terus kok kapan nek arep nyawet gendang? Ora mungkin sing duwe sing wedok. Yo ora masalah ya. Mungkin wis pandongane wae wis muga-muga keluarga besar saking nipun Bapak Sujono pinaringan slamet rahayu widodone ing Sambikala alangan sawiji apa sing diletake bali matur kita dadi bocah sing soleh bocah ingkang pinunjul seger waras bisa membanggakan kedua orang tua bisa mengangkat harkat martabat orang tua. Bisa migunani tumrap bangsa luwih-luwih menyang agama. Bisa mbangun miturut apa sing dadi dawuhe wong tuwa. Amin. Amin ya rabbal alamin. Keluarga besar saking Pati ya, luar biasa. Bener loh Mas. Aduh saka Blora silaturahmi saking ladang mriki. Cara omong niki nggih mudeng Bu. Mudeng ya Pak. Wis iki mudeng paling Pati tok iki kok. Timbas tahun nggih. Tahun ini pinten 2005. Aku masih coba balik. Lho kok ora sida balik lho.
Lah aku nak keracunan. Lho kok iso keracunan? Lah itu mana? Waktu boleh. Bu, kalau saya entar 2000 mal. Saya 2000 kira 2026. lah 2005 kok tiba. Orang bosok dia. Ini kamu Maksudnya 2005 iki tuku 2000 iki entuk 5. Kok ora tahun iki dalem 2005. banget orang kok nih. Ini gak usah padha, gak keporo gak nak keporo jajan wis disiapi kabeh. Rodo Pak Sujono keluarga besar kok. Lah iya, wis muga-muga kasembadan kajate apa ya syukuran, ya tetaan, wis mugi-mugi rezekine berah. Amin. Kutah-kutah, ora kutah ning sang saya berah. Ya ta? Iki aku duwe Iya kok. ngenteni lho penyanyi. Mungkin iki kudune dikek penyanyi sing apik. Iya. Penari sing apik. Dipeti wong loro. Ayu kok ora. Iya, jos. Penting kok ora. Wah, yo meneh. Bodine kondang. Bodine piye bodine? Jos. Kaya gitar spasial. Ayo iki selera aku yo. Tenan, penting tenan bodine kaya Terkhusus buat kamu semuanya. Ya tenan. nek ngene yo masuk. Iya. Ayo Dek, Dek. Matur nuwun, Pak. Gak matani penyanyine. Mas Terus lah subuh. Mas sudah di sini penyanyi kita. Nanti. Lagi penyanyi dulu. Sangat. Sing ngomong lagi. Lho iki penyanyi dulu. Lu mau jarene mayu bodine kaya gitar Spanyol. Lah sing teko kok tronton. Kok tronton iki lha apa? Ngomong sing apik ngomong menungso barang tronton. Walah tau wedi. Ojo baleni tepung tronton. Lah ngopo wae. Koyo gasumo. Hei, sayang sini, sayangku cinta. Pak Sujono jenengan tumbas, Pak. Wis 100.000 tak susui. Jajar domaku. Domaku rene. Iki senengane Pak Sujono. Untung Gede ning bobo kon nonton Pak. ya kenapa? Lha kok anak boko aku. Ora, awalmu gedine iki sumarem. Manem piye? Tak kandhane Apa? wong lanang duwe bojo wong wadon wedi pokonge awakmu ngene iki mesti jebol. Juru, Sing tak nah, sing apa? sing tak Napa? Ora dalang-dalang. Mate sing tak tawake Kak Mbah Sujono. Mbah Haji Sujono. Mbah, pripun Mbah? Wis 150 kae, Mbah. Tak enak, Mbah. ijeng apa sih dene bojo? 150, Mbah. Enak, Mbah. Serangan yang belas wis 150. Sikilane apik, bokongane lucu. Mbok kuwi seminggu ramalan entek pokoke. Ya iki Mas Bidong sing tak. Ya iki lulusan kok mahasiswa. Yo Lek mahasiswa iki potongane gede kok mahasiswa. dari ASTI, Asli kok. Akademi Seni Tari Indonesia. Kok Jogja? Jogja. Baru sama awal begini oh jogetane bagus. Lemes. Ya anak kok asli itu ngomong ke pamer. Kenapa bangga kok sudah Ora bangga. Lah wong aku sing kok undip Semarang meneng ae. terane. Undip, Lho iya, Universitas Diponegoro Semarang iki lho, undip Semarang iki lho. Tenan. Lu tenan. Anakmu kok undi lulusan sarjana. Wis sekolah lulusan sarjana lho. Jare kok undi. Batu S. Dan aku suka ya anda. Nah ini lho, sing tak ngomong. Iki lho. Berarti nek iki kok ASTI. Asti bisa joget. Oh bisa. Bisa Jenenge joget. sarjana tari iki. Bisa joget. Aku bayangno. Piye? Oh, dene kan joget ta woro. Wak wak. Yo ora. Ora.
Ora. Aku juga tak darani ngomong apa-apa iku. Ora apa-apa. Wah, lengene iki pangan seminggu kang ora nikah ya. Ya dadi bontong. Saiki perlu dadi putane sing bukti dadi lanyatane Mas. Nek ancene anakmu pinter nari tenan. Buktene no. Tetep bukti aku ya ora percaya. Akademi Seni Tari Indonesia iki tarian apa wae bisa. Masa iya? Iya. Gendeng Jawa. Lah iki semua kudu Jawa. Di Jawa sih. Iya. Ini ana syaratnya. Ana syaratnya. Oh, kok penyawet. Ora. Lah syaratnya. Syaratnya kok nek pas peksan ya ojo nganti mbok senggol awake. Nek disenggol Kaku. Nek mbok senggol kaku. Yo tenan. aku lagi mau itu wong wedok disenggol kok kaku. Biasanya sing disenggol kaku yo wong lanang. Beda no. Oke kena penyakit prambaran kok. Apa? Masa iya? Kandani. Jadi ojo nganti mbok senggol. Budi lho, Pak. Mau budi lah apa kok mantap. Wis tak buktekne, Mas. Iya. Jajal gawe karo manis, Mas. Arom manis. Nah, ben dia ben ari. Ada arom-aroman. Bisa joget Mas. Bisa joget. Ning paling ojo nganti mbok senggol. Nganti mbok senggol penyakitnya matram. Anakku ditumur jarak, Pak. Kowe kok pencilaan lho. Wong tuwa kembar-kembar tak pateni lho, ana apa? Mau aku wis kerja, kena joget ning aja nganti mbok kok gemek. Cuma kene kok cuma tangane kok. Tangane sakit kaku, kena penyakit kram. Ayo, Walah gede. Lah ora apa-apa nyatane wong penyakit itu macam-macam kok. Ayo. Terus piye? Kudune marine diambung. Lah sing diambung. Ya tangane mesti mbok gemek tangane kok iku mbok ambung. Iki tangan tak bubu gedene kok. Iki sepeda semaput. Wis ora sakit karo sampe diambung. Marine Kudu mbok ambung. iso mari. Mari. Ayo. Amek, Mbak. Nah, Gedene. alasannya. Ayo Iki diambung. iki tangan tak patok sapi. Oh, berarti iso mari diambung. Diambung. Ya itu peraturan kok. Wong wedok sandi ala. Mau sian. Ojo nganti diambung. Ya, diambung. Hei, hei, hei. Anakku ditumur, Pak, karo guntur. Kowe kok anggali Mampu harus kalau tenang joget Arine ngojo ngantek mbok senggol kok mbok gemek. Sumpah aku tak demek yo, Mas. Lah nyatane bokonge ngene. Aku mau joget iki tak ceblake tangan iki ndelan nyenggol bokonge. Lah ngene iki akhire kram kan. Ngene iki kaku. Lho kaku ora iso joget. Penari sekamil. Maksudnya ki Mosok penari senggol aku. Ngene iki iso mari. lho mari kok. Marine kudune. Kudu diambung. Lah sing tak ambung. Lah sapa kok gemek bokonge kok. Ora sudi. Lho bokonge ambung. Ape kaku nganti wis subur gawe. Lho ora sudi lah. Ora lho kok kate kok ambung kenal pot iki. Lah salahmu
bokong Oh tak ambung nonton bruak. ora kayak gini gede orang rembes kok. Gabung. Bokongmu tak ora cuawa aja. Oh, bokong cuawa. Kowe nak pengen ngambung bemper teronton yo. Gabung. Olium aman deh. Aman ora bolot. Ora bocor. Kalimantan Belgon. Salah dhewe aku mah kudu tanggung jawab lho, Mas. Kok mangko tuan biji barang apa? Malah kene dora yo wis. Yo ayo kurang seger. Tambah nolunge. Yo. Ngopo? Bocah iki jebule bokoke telu. Ono bokong kulo. Bokong tangan, Ya. bokong kiwa. Lah sing tengah monto-monto. Digoleki bokong kok. Iku kudu bokong. Ngempet apa ngene kasih. Yo, jabong. Aja nonton gak jek. Aku kuwate tak sosok ndang ora oline Ora. kan ya. Ya. Ji. Loro. Yo yo. Aku tak menolong. Wakili Mas. Wong sing ngambung ora aku sing demek aku bukan. Berarti nak kesenggol, Aku sing disenggol apa? kudu diambung. Yo yo. Mas Buto dinikmati bae. Kowe tak kurang ngerti to? Kurang ngerti to? Kenal pote L300. Ayo. Ora Yo yo usah. yo yo. Maupun nek Pipiku ditumbas jarak. Nek mau mbok tinakane. Pipine entek malah. Iya. Ayo. jadi Ojo ngono Pak, kok kudu buku cangkeme. peraturan Kudu cukup sing dikuku lambene lho, Pak. iya Yo buku sing aku. Tak sosore tetap jiwa apa sepuluhmu anak lo Pak Sujono iki pilih, Mbah. kowe mentolo kowe tegel Yo tak gelem dipersani semua oke kok penambung pengenan kaku. yo pancen nek ana carane Kok carane piye? kan mentolo Jere mangun iki. iya Tak disenggol kaku. marine kudu diambung Lah iya, lah kene nyembol apa pipine lah marine kudu diambung. Bosok niku syarat aku ngerti yo. kowe mau jelamat kaya wedhus dan bintang ta Kesuwen cah. mentolo ora kowe Yo menawa kudu Ojo, ditakek. ojo. Nganggo aturan supaya kowe wae isin, kowe yo ora patek malu, karo merem. Walah. Jar karo merem ngambung. Merem langsung penting entuk pipi. Nah, Manut ae kok. Ya kok cara ngambuk kaya ngambuk gabruh. Ya saiki kok kamarane lho dipersani kiai akeh ya ora isih. nah, gak malu kowe. Pak Sujono piye, Mbak? Maksud ganteng tapi, Mbak. Merem. Ayo cepet Dek. Ngono. Tangane kok tak kunci. Tak kunci terus langsung tak ngomong. Nah, wis tingkatno gak apa-apa. Sing penting iku mau peraturannya sing dilanggar. Itu nih. Siap-siap loh, Dek. Tak seru. Iya. Merem. Ya. Ora lek milih-milih lho. Mau nek milih-milih kok mau. Aku tak merem. Seru. Iya. Siji. Kowe Aja melek acolek matamu. Apa ya, Pak? Loro. Mulai ya Mas ya. Telu. Mas, iya Mas, aku mau ngodai lho Mas. ambune solar tok.
Dek, Memang boleh tapsu wae. Aku cacat delok cempeng aku curut. wah jebule penyakit klopo tuwawung. Kepengen ngampung wedok saru. Saru piye? Rumiyin dhewe. Cuman sing kampung sapa? Hah? Cuman tanggung ya. Iki Belum masuk kasar lah karuan. iki ngene asing Pak Ambung. Menenge Mbah sapa mang? Mbah Sujono mlebu mah. Penyawel. Apa nyawer apa wong apa turu. Lah apa Mbah Sujono nyawel? Iki go cek ning kene bola. Heeh. Panjenengane Mas Untung pundi Mas Untung nggih. Tas wonten mriki Mas Untung. Ini Mas Untung. Mas Untung. Oh, sampun kondur mau disambut. Kalau mau ngendika menawi dagelan badhe minggah badhe nyumbang suara emasnya. Suara Mazda. Arep melu nyumbang lagu. Iki kan ning kiyaine wis ora ning kene. Wis tewayuban ae ning ngono. Ojo. Dadak. Jae ayo. Lah nek sana panjae kok ora mbok sangoni. Entek iki nandak ora iso bisa. Nandak. Adek nyanyi Dek. Mas ini Mas, mau saya Mas. Yo, nyanyi. Di. Cik. Gitu. Sujono juga akeh aku timbul nyawen. Lagunya wah. Dah. Cek. Lihat. Kedua. Masih ini. Coba anu nomor saya itu sawang Pak, itu sawang. Chandra Kak, itu Chandra Kak. Di Condro kan pantes ora karo iki. Ape. Aku Mas Gunung gimana Mas Gunung? Tolong ke 10. Cara kowe gandeng iku langsung tak tekoni ora. Piye? Lho, lah kuwi trakuan mbok sarton.